Kok mandi ya, Pak? Heeh, gelem mandi. Adus. Purun. Sampun-sampun. Alah-alah santai wae mbekan Pak Dik iki santai wae. Lo enggak tak kei kaos anyar. Ya. Mengen namene Pak Didi. Alah-alah, sik nang kene sik tekoke Pak Dik sik. Ki mbok go. Heeh. Pak Didi iki. Wah, wis. Hati-hati ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Wah. Kopi ini anu, mie ini siapa, Pak? Amit ya. Nganu nih, jenengmu siapa? Santai, ambek aku santai, Kak Opo. Ambek Pak De santai. Kecap. Sik. Halo, sik, nasi goreng kecap sik ya. Diudek, ya. Swager ya, awan-awan mie ini swager ya. Cek panas, Pak. Cek panas. Tambah kecap nih. Sik. Kecap ini benar. Ya. Nih. Wis. Oke. Santai bae, engko tak kei rokok sebungkus. Kita manut Pak De ya. Tak kesek nggak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, seger. Aku malah, aku milih kelametan aku malah. Wae kok seneng mie piye? Nek sego gak seneng gimana? Lah, nganu kowe gelem nganu cukur? Tak cukur tak dusi ambek cukur gelem. Akhirnya gelem tak kon cukur ngono. Kok tak kei kato ambekan kaos. Tak ganti kaosnya ambil katoknya anyar aku. Gelem. Gelem ya. Lah, omahmu ngendi? Tanjungan Prunas Bengawan. Daerah ngendi wi? Bengawan Surabaya. Surabaya ya. Nah. Namine jenenge apa sih namine? Jenenge? Didi Novianto ya. Kilur saudara. Heeh, rok mam dik entek esik. Eh? Nak bentul kene gak enek liyane bentul. Liyane bentul. Engko tak kei. Eh? Kartu. Heeh. Dik entek esik ya. Engko bar maem ngerokok. Novianto ya.
mandi ya pak? Ah, gelem mandi, adus, purun. Lelah santai baik, biar pak Diki santai baik. Lo kalau gue tak kayak kaos anyar, ya. Kopi ini jadi nganu gak ditutup kok ya? Kopi ini gak ditutup, gak apa-apa ya? Rokoknya senengi bentul lo ya. Nak bentul masih kalau song liani bentul lo menorono gak gelem. Gelem ya. Saudara Pak Didik Novianto. Daerah Surabaya. Aduh men ya Surabaya. Seger wae. Putian gak anu ya? Anu air putih. Oh gak. Oh. Munu jane ngono ya. Minumnya air putih dik banyak air putih. Kok nak ngerokok ngopi kudu air putih. Ben sehat. Ya. Oh, Pak Didik. Ben sehat. Minum air putih engko ya. Iye, dia tak kasi, dia tak kasi ingben awak anda. Gua tak kira kau sebungkus akhir dia tak kira kau sebungkus. Apa rokok yang apa? Rokok ibu tu, kau ngomong rokok liani bentul nenek. Rokok liani bentul nenek, dan rokok opo nanti dah. Oh, tak kai wah, sementing tak kasi, kang, gua tak kai. Dek tak kese, gua tak kira kok jangan super sak bungkus dang. Ben awak ben warak, nganu petengi ben warak. Dek tak kese dang. Dek tak kese. Sampun. Walah, mosok rantai. Mosok langsung arek ngerokok. Jarum super sing anyaran ini lagi, ini gelem tau ini sing anyaran ini gak bawa ya, kartu ini satunya kartu? Kartu ini? Butuhnya santai nang ini sih, ngerokok-rokok nang ini sih gak apa-apa nganu usak bungkus gak apa-apa, ambek Pak Dei gak apa-apa santai baik nganu ini kau ngendi kokono kokulo nih kau ngendi mau? Wis mantep iki tibake rokoke ngene gabise bolong-bolong ngapi. Nah, tak delok. Wis mantep iki kuwi lek mantep iki. Jane mine dik tak esik kok. Wis seger, cok. Seger. Pak. Mantap. Biasanya rokok ini nih ya. Wah, mantap. Nah, pengen nah kudu nganu kudu makme dientekke. Ngene iki gelem adus. Gelem ganti klambi to. Wah, tak potong rambut ngono iki tak jatah rokok terus. Piye? Anggere ini tak kayak rokok. Iya. Deng, biyen aku tahu wong Solo 3 kan nang kene yo ngono kuwi. Tak ganti pakaian, cukur, ngono kuwi to. Engko ten nganu tak kayak kayak rokok. Celanane ono celanane. Celanane. Enek. Nah, tapi kowe nganu mandi sik, mandi potong rambut engko tak nganu. Kasihan. Lewat. Sik, nang kene sik santai sik. Oh, dikira rokok sebungkus santai sik. Enggak. Mengen namanya Pak Didik.
Elena, sik nang kene sik tekoki Pak Di sik. Ki mbok kowe. Ha. Piye Pak Di iki? Wah, wis. Hati-hati yo. Sik, hati-hati yo. Assalamualaikum.